ora-oran lah ngarani. Demi golek popularitas malah kok ngawur malah gak penak. Mas Adi alangkah baiknya juga minta maaf kepada Cak Adi Kopen. Salam rahayu kanca-kanca sedulur sedaya. Wonten kesempatan iki kula wonten dalemipun Cak Adi Kopen wonten tlatah Malang. Merganipun nggih kula mriki niki nggih dalam istilah niku darurat niki ya. Tapi nggih kali silaturahmi niki. Nggih. Pripun niki kabare, Cak? Alhamdulillah kabare pun sae. Lah nggih, sakniki malah bisnis napa-napa lancar niki ya. Berkah. Lah nggih, puji syukur nggih. Berkah kesehatan sedaya. Lah nggih. Berkah umur. Amin. Petuk. Nggih. Malih. Nggih. Lah, ini untuk menanggapi kemarin yang viral adalah wayang Rajamala sing dibacok-bacok niku nggih. Nggih, niku kali Mas Dalang Adi nyuwun pangapunten niki tidak bermaksud untuk mencari siapa yang salah, tidak bermaksud untuk membela atau mendukung satu personal atau apa, itu tidak ada maksud seperti itu ya. Jadi ini hanya untuk meluruskan saja. Amargi kula tonton teng TikTok Om Yoga nggih. Wingi nggih niku kan Cak Adi Kopen damel video ditujukan untuk Mas Adi dalang viral. Nah niku kula tonton, komen-komennya banyak yang ini sing bener sing endi lah ngeten niku lho Cak. Lah niki kagem supayane publik niku ngertos sing nyatane niku pripun. Nah, ngeten kan niki mumpung wonten Cak Adi Kopen nyuwun keteranganipun. Ingkang pertama kronologi wektune maringi niku pripun niku Cak? Pinten wayang mawon terus pripun? Wayang niku kalau wae sekitar 5. Sekitar 5 nggih. Niku dikirim lewat paket ngenten nggih. Paket JNT. Nggih. Lah kula niku nggih dikirimi saking kanca kula ugi, kanca pengrajin nggih. Lah kula nggih kaget ngoten. Kanca-kanca kula nggih kaget soalnya selama niki kan Mas Adi dalang viral niku lak nggih kanca kula nggih. Sedulur kula Cak Adi Kopen nggih, Cak Adi Kopen nggih dulur kula nggih kanca kula, dados kedua-duanya adalah saudara saya, sedulur saya begitu loh. Dan di sini tidak mencari permusuhan tapi di sini mencari pasduluran nggih Cak nggih. Saya melihat video ini yo pertama kali kaget dan saya merasa hati ini kok koyo nangis gitu. Lah nggih kok malah mesakne ngeten lho. Kalau kaget kan niku. Nggih. Asline pakete iku kula takokaken nggih. Nggih. Oh. Pakete teko Mas ngono. Gak teko Mas ngono. Pun 3 kali yang kula takokaken. Nggih. Lewat WA ya. Lewat WA. WA Mas Adi langsung. WA nih DM TikTok. Oh nggih. Tapi jawabannya waktu itu gak tekoi wayange Mas. Malah teko ya wis jenenge paket mungkin ya salah alamat. Nggih. Nggih. Wis mboten kula pikir wis niku. Nggih. Lah kok ternyata wonten video niku. Pas niku kok lho wayange jare gak teko kok malah di cincang-cincang kaya ngene ya apa arek iki nah. Mboten konfirmasi melih pas. Oh nggih. Napa kesupen napa pripun nggih mboten ngertos nggih. Duka niku. Lah nggih. Asline enten niku nggih. Pakete niku enten foto kula kali yoga kula niki. Oh nggih, nggih. Kula kirimi foto asine. Lah niku mboten ngertos nggih napa Mas Adi dalang niku napa kesupen napa pripun kula nggih mboten ngertos. Nggih, sing baku berita sing viral kan niku. Nggih. Wayang Rajamala ingkang dibacok-bacok niku. Kalau waitok niku cuma-cuma niku. Nggih, dadosipun Cak Adi Kopen niku membantu ikhlas ya. Ikhlas. Karena melihat video pertama saking pundi nggih? Saking channel kula napa? Nggih, saking jenengan niku kan. Woko Prabu niku. Nggih, jenengan kula niku. Sing teng Gubuk Sawah niku nggih. Lah itu kan pertama kali Mas Adi itu saya salutnya di situ. Dia mendalang di gubuk kosong kelompok tani di tengah sawah, disaksikan warga sekitar. Itu saya seneng banget. Salut untuk Mas Adi di sini ya. Diapresiasi warga dan juga banyak sedulur pengrajin, sedulur dalang itu juga memberi wayang untuk maksud mensupport begitu loh. Sebenarnya itu kita semuanya itu
salut sama Mas Adi dan mensupport, tapi tidak tahu ya kemarin video Rojomolo yang dicincang-cincang itu tidak tahu motifnya apa, tujuannya apa. Nah, tetese Cak Adi Kopen iki maringi wayang tulus ikhlas supayane Mas Adi niku saged ndalang kagem latihan wayang gitu. Ora jeneng wae cek viral mboten kula. Nggih. Tetese mboten kok pados ben nama ben viral napa minta pujian ya istilahnya. Oh ini aku sudah memberi, oh enggak ya. Itu diberikan ikhlas, diberikan tulus supaya Mas Adi juga mau belajar lebih. Asline walaupun teko gak usah di video gak apa-apa. Walaupun wis jere ora teko kok malah dibacoki iku ati yo. Oh ngeten. Nggih, mboten memungkiri Cak menawi ngeten. Soalnya niku kan karya seni panjenengan dengan maksud maringi, dengan maksud untuk mensupport, tapi nggih kados mekaten niku kedadosanipun. Pengrajin sinten kemawon nek menawi karyane dirusak ngeten nggih, kula kinten nggih tetep tersinggung nggih. Tapi ya sudahlah, terima kasih untuk Mas Adi sudah klarifikasi ya kemarin ya, di videonya sudah klarifikasi, sudah minta maaf. Kita semuanya juga menghargai hal itu. Namun sebenarnya Mas Adi alangkah baiknya juga minta maaf kepada Cak Adi Kopen karena karena beliau adalah pembuat asli Rojomolo itu yang dicincang-cincang itu. Makanya dari ini kita buat video ini supaya konco-konco ngertos nggih sedayanipun saged salah. Mas Adi nggih saged salah, kula nggih saged salah. Lah sebagai konco, sebagai dulur niku nek koncone salah nggih ngemutaken diilingke. Nggih. Nah, di video ini kita hanya mengingatkan, kita hanya memberitahu supaya Mas Adi di lain hari tidak seperti itu lagi, karena itu adalah karya orang lain yang harus dihargai begitu. Ini bukan berarti kami itu membenci Mas Adi, tidak. Jangan salah paham nggih. Susanto iku lek perlu nggih di support. Nggih leres. Luwih diisi lah. Nggih lah. Nggih. Matur nuwun ugi kagem guru-guru ingkang sampun membimbing Mas Adi, kados Mas Bondan, kados Mas Dwiko, Boyolali, Mas nggih. Bener-bener nggih. Masuk akal lah nggih. Koreksi kula. Nggih. Nggih niki namung saran mawon, jenengan bimbing menawi wonten nggih, wonten kesalahan nggih. Terima kasih kemarin juga sudah dimarahi Mas Adinya. Nggih niku nggih memang sebagai dulur nggih kedah ngeten niku nek koncone salah, muridnya salah nggih kedah diingatkan, diberitahu. Matur nuwun niki guru-gurunipun Mas Adi nggih ya. Kula berharap nggih mboten sampai teng mriku mawon, tetep dibimbing nek saged. Ya. Nah, niki matur nuwun ugi Cak Adi Kopen niki berjiwa besar, sudah memaafkan meskipun Mas Adi itu tidak meminta maaf secara pribadi, secara langsung ditenggo-tenggo japrinane napa inbokane nggih kok mboten segera menghubungi, napa mungkin sibuk napa pripun nggih mboten ngertos. Nggih, tapi sing genah Cak Adi Kopen sampun memaafkan nggih sak nggih. Pun ikhlas. Nggih. Masih nggih urip pun ikhlas. Nggih. Manungsa mboten. Lah nggih. Matur nuwun iki untuk Cak Adi Kopen yang sudah berjiwa besar, yang sudah memaafkan Mas Adi. Dan kita semuanya mensupport semuanya, baik itu Mas Adi dalang viral nopo Cak Adi Kopen, kita support semuanya. Kulo nggih merasa ati kulo nangis, makanya kulo bila-bila teng mriki dolan mriki melih. Ngeten janipun nggih wonten kesibukan cuaca ekstrim niki, udan terus nggih kulo demi ini masalah ini supaya ada itu ya. Ya paling tidak bisa ngudur rasa niki. Loro Ya.
Namung udharasa nggih kanca-kanca niki. Nah, jadi secara pribadi memang belum ya, Mas Adi belum klarifikasi. Maksudnya yang secara khusus untuk Cak Adi ini. Ya. Ya, itu hanya saran saya loh, Mas. Mas Adi, ampun salah paham. Jenengan alangkah baiknya japri monggo mboten napa-napa. WA napa nggih siap napa ngenten niku dados dadi sedulur niku nggih kadang-kadang wonten masalah niku dianggap biasa mawon niku masalah niku kagem ngeraketke pas duluran aslinipun niku. Nah niku nek wonten masalah dibicarakan baik-baik, komunikasi baik-baik, diselesaikan secara baik-baik ngeten. Nah niki harapanipun Cak Adi Kopen apa niki harapan atau pesan-pesan, mungkin ada pesan khusus untuk Mas Adi atau hikmah yang bisa diambil dari pelajaran ini apa nih Cak? Pesane nggih hargai karya orang dan aja mandek dalam lek perlu nanti tingkatno. Nggih. Tapi tingkatane iku luwih sing jelas. Nggih. Oke. Ora-ora lah nggih. Nggih. Demi golek pemerintah malah kok ngawur malah gak penak. Sing penting dilurusno sih. Nggih. Nah, lek nggih. Malah seneng aku. Nggih. Kanggo do Mas Adi Susanto, lek perlu ndalange aja dimandeki. Nggih, Mas. Lek perlu ditingkatno sing luwih dhuwur. Karo sing penting hargai karyane sesama. Nggih. Lha niki lho jiwa besare Cak Adi Kopen walaupun karyanya dicincang-cincang tetap beliau itu mendukung panjenengan Mas Adi ngeten nggih. Preyo ndalang ngono gak kene malah. Nggih. Perlu ya sijang sing lebih baik lah. Nggih, nggih. Lek perkara wayang masih gak manunggal gak apa-apa kok ora di cincang-cincang kaya. Nggih, nggih. Soale nggih niku namine karya nggih. Sinteno kemawon menawi kita diberi sesuatu oleh orang, baik itu karya atau apa kita harus menghargai ya. Sing wae seneng, sing diwai ya seneng biasa nggih. Kadang ana wong ngomong, "Wayangmu iku ana niku cita simpen apik ya." Alhamdulillah berarti sing tak wae wis seneng. Nggih, nggih ngeten nggih. Mungkin niku nggih sedulur sami, mbok menawi wonten kesalahan anggenipun kula napa Cak Adi Kopen anggenipun matur utawi ngomong niki wonten kesalahan, kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Sekali lagi ini hanya untuk meluruskan, bukan untuk mencari siapa yang salah, bukan untuk membela secara personal atau apapun. Ini hanya untuk meluruskan supaya publik dulur tahu tentang keadaannya. Dan semuanya monggo dikembalikan pada hati nurani masing-masing. Nek ibaratnya ngeten nasi menjadi bubur, tapi bagaimana bubur itu menjadi lebih enak? Kan begitu ya Cak ya? Bubur nggih rasane ambyar ta, lek ora durung ditambahi bumbu-bumbu sing enak. Nggih, nggih, laras siap. Nggih, ngeten mawon nggih. Matur nuwun sedulur, matur nuwun Cak Adi Kopen. Nggih. Nggih, matur nuwun sangat sampun berjiwa besar. Niki kula kagum kalih panjenengan terus berkarya. Salut kalih usaha-usahane niki malah dados entrepreneur niki jenengan iki. Alhamdulillah. Usaha-usahane lancar sedaya. Nggih mugi Gusti tansah berkahi. Monggo salam rahayu sedulur. Salam rahayu, salam budaya, matur nuwun.